pun Kakang Yayi Yudhistira. Apa wae iso dikene? Kula nderek prihatos ningali kawontenane negari Ngamarta ingkang nembe ketaman panandhang. Nanging mun sewu Yayi. Sasampunipun kula nyurasa dumateng kawontenaning negari Ngendra Parahasta kula kemutan. Kula kemutan pangandikanipun para wasis ingkang suraosipun namung jalma pinilih. Namung jalma pinilih ingkang kuwawi narbuka kaendahan ingkang kasimpen sajroning kesusahan. Namung jalma pinilih ingkang kuwawi narbuka kaendahan ingkang kasimpen sajroning kasusahan, mugi-mugi para kadang Pandhawa menika klebu titah ingkang pinilih ingkang dipun tresnani kaliyan Gusti ingkang gelar jagat Yayi. Mila saking menika Yayi Samyaji. Lelampahan ingkang kababar wonten ing negari Ngamarta menika monggo dipun